Ayo lali janjine. Wono laras ya. Sugeng dalu kanggo Bapak RT Pintu. Ingkang tembe rawuh. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawang Mangun. Nganti lengser srengenge Wan Solo SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepatok pipimu mesti tak Ciwel Gini Nduk, janjian ke orang teko. nggih mbuh karo wong. Ora usah putus asa. Di-WA dulu ya. Pit, wis kadung janji ke orang teko nang. Gini. Kagem sedaya pandemen campur sari Wono Laras, nggih. Mbok bilih ngresakake biduan sing cilik meneh ana. Yang penting puja malam ini menghibur Mas Denny. Nggih. Ayo lanjut nok. Janjane kowe Sugeng Bapak. sajak nyukriyani hatiku sujana kowe gajah karo wanita liya. Wono Laras iya. Sugeng dalu, sugeng kebahagiaan khususipun adik kawula. Dik Sis, ayo Dik Sis. Ayo Cang Gandeng, ayo mriki. Sonek sunat nanggap campur sari nggih. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawang Mangun. Nganti lengser srengenge ana kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo. SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak Ciwel, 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 ciwel alah ciwel. janjine kandhane alesane Manggelake. sopan
kadung dandan wis rak teko. Padahal Pak Kawut wis meh jemput. Sugeng dalu Pak Kawut. Sugeng wing didangetaken campur sari Wonolaras. Kata lumpen dumanteng Bapak Pak Demuji. Sugeng dalu sing dek ben ape nanggap ora gelem rak sida. Benjing nek selapan nanggap. Pokoknya yang penting happy Pak De. Ayo dilanjut. Janjane kowe ning gelagaku sajan umpriyane atiku sujana kowe kancan karo wanita liya. Sampun lali janjine. Nggih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbahagia buat Mas Dene Yusuf bersama Mbak Mel Sandi. Wis
Rondo kempling ya tadi permintaan dari satu orang teman yang bertanda semuanya. Pundi Mbak Ayu badhe tidak pundi Ndak pundi yo enak. Kadingaren tidak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur Kang Mas purun ngancani Tenane. Opaya apa sih deh? Nyuwune napa Mas? Topil wong lekan oleh ngomongan niki blonjo napa Bayu badhe pindahan Ampun gila Mas, sampean ampun kujiwa gula ronda anyalan lagi rong wulan awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oeng-oeng prawan rondo kanggoku ora patek penting Aneng Semarang Mas, tuku gelang nopo anteng-anteng aja sumelang yo bene rondo dijamin tenane Mari sini lho. ndak pundi Mbak Ayu badhe tidak pundi kadingaren tidak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur Kang Mas purun ngancani Opaya apa dek? Sak nyuwun Kang Mas. Nyuwun apa Kang Mas opane? Tak dijawab. Topil wong lekan golek momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindahan Ampun gila Mas, sampean ampun kujiwa gula ronda anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oeng-oeng prawan ron
ora pate penting. Tuku kemas, tuku gelang nopo antenya anting aja sumang. Yo kena rondo dijamin Oke, terima kasih Mas Edi. Ya, berikutnya salam kagem. Mandian langsung pulau panjang, los. Konco ing kisih gembira, alira blera banyune segara. Anglia numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon braune wis
dilosake yo. Pak Edi, Pak Edi. Mas Pak ini munggah ra. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengkoke dari ing jaman mbok ya sing eling dek eling bab napa mas iki budaya pancene bener kandhamu matur sembah nuwun kadang-kadang sedaya nggih. Wah, karo kangane kompak. Ujai sanisen. Ayo, Cak. Ayo, Pit. Poyo kita poyo ini ning tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran ya sing eling deh eling bab apa mas iki budaya pancene bener kandhaku matur nuwun ya wasra sesarengan kalian Wono Laras JA
yang guyu. Halo yo Sleper. Guyang guyu. Mesam-mesem. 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 Sajak arep mundut. Mundut napa Pak D? Mundut manten go. Mantene Mas Denny. Mas Denny. Mangke dipundhut Mbak Mel Sandi neten mriki. Mel Sandi. Mel Sandi tah Mel Sandi Mel Sandi. sih. Mel Sandi. Kayak penyanyi ya, Mel Pak Sandi Ji? ya? Ya, Mel Sandi. Den, nyumbang lagu mboten? Engko lah diajari Mbak Bibi. Langga pojok ngene ana mburi. Mengo sajake kaya ana sing diwedeni. Ines Salon, selamat malam. Lensa Shooting Audio. Ayo, ayo, ayo. Putri ngagem busanaga etipeni. Para putri sambil lenggah cecek katon rapi. Yen sinawang nganti kaya kontes widodari. Para priya langgahe srada adoh sawetara. Muda-mudi Muda-mudi. Apa Pak D? podo sambatan. Oh iya. Selamat malam Mas Heri. Ya. Kerantengi nih. Sugeng dalu Mbah Repel, Mbak Tina, semua yang ada di sini nggih. Dalu menika dulur kabeh Pak D. Sak brayat. sak brayat. Pokoknya bengi iki nyeneng-nyeneng Mas Iya, Denny. Mas Denny. Padha ndedonga muga-muga diparingi langgeng dene nikahan. Oh, Dek Encing nggih. Nggih, Dek Enjing. Dek siang Ijab, ngeden ya? ya. Dek siang jam Ya. 4 kalau tidak salah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, Mawadah warahmah. Den, kepengen punya anak berapa? Mengko. Bingung dek nih. Aja ditakoni anak. Ya. Keri-keri wae. Oke. Mas Kawut nulis nyun gending nopo bawa ke sini. Kowe nek wis jajar karo Ines kok Ya. lali. Mbak Ines juga katanya nanti mau nyumbang lagu. Oh, Mbak siap, Jen. bisa. Iya. Ayo. Ditunggu ya. Oke. Pak Derukan, ojo lali lele nengko dipancing karo aku. Sekarang ngolongi tanggalan. Ayo dilanjut. Cinta. Lenggah pojok dale ana mburi. Mengo
suwun. Piye Pak De? Seneng pokoknya bengi. Seneng pokoknya. Kompak. Sumpah apa jalukmu cahayu jok guyang guyung. Lali anak, lali baca, lali wayah, lali betem, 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 betem. rasane wong lagi gandrong, pilih baca. Pilih wurung, yen wurung tak terima gantong. Sugeng dalu Pak Salim. Malare apa malare dong, Koyo sewindu awak marake kurung. Numpak dokar mlaku ning ula, wong sabar mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. bapak lah padha biyong anakmu kaya wong tunjung kapan dika paring pitulung tiwak cucut mlebu ning karung kebacut alias sekadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Sugeng dalu kagem Mbak Repil. Selamat malam Mas Rodi. Luwih becelara utuh daripada sirahe ngeluh, sakit cinta sakit rindu. Yen wengi ra bisa turu, yen awan rada yen mangan, amarga tansah kelingan. Kowe betul kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu. Rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu jok guyang guyung. Lali anak, lali baca, Lali wayah, lali betem, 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 betem. Rasane wong lagi gandrung pilih baca apa
Padha ngaji ayo Pak RT. Sugeng dalu Pak RT 12 sing pinarak ten mriku. Ngajeng mriki lho Pak. Sambil mengawasi Mas Wowo. Monggo. Malare apa malarindo Jatino koyo sawindu Ning awak marake guru Numpak dokar mlaku ning wong sabar mesti kelakon Wong sabar mesti kelakon Aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblong kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias sekadung ngentekke sawah ngentekke kampung Indonesia menika wau ngalipun gending sakit rindu. Sugeng dalu Bu Repel. Sama Mbak. Sapa? Sitake mau salon apa? Lali aku. Salon Ines. Sis, salon mau apa nang? Tak promosekne kene. Nulis gomene. Kerja bareng bersama Lensa Foto. Ngendi gonku goleki betapate kepengin ketemu najana to tak parani wong nuruti karepe ati Barang saiki ketemu kowe malah ninggalke aku kaya sinondal atiku lo metes lelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngendeli Mbak Tina Sugeng dalu Mbak Tina Ibu Repel kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gelo nganti salawase Sugeng dalu Mas Deni Pak Gisan Ibu Rasti
ketemu najan-najo tak parani menuruti karepe ati kondo sing prasaja aja gawe golati aku ora bakal ngendeli kaya ngene lelakonku biyen apa Oke, aku ngelirik balaku, jaluk lagu Jambu Alas wi. Ayo wi.